badhe nyentulani rembakipun Koko Prabu Ndrawati menika babar pisan boten jer menika kadang kula werda ing mesinipun kula tansah ngestu padha. Nanging kula nuwun sewu, saenipun sakmenika ngaten kemawon. Negari Ndrawati dipun taliti langkung permati lang rumiyin. Dipun titi preksa. Menawi saestu negari Ndrawati menika taman pegebluk, monggo anggenipun paduka badhe marangaken pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nanging paduka negakaken kathahing para kawula negari Ngamarta, angka sepisan angka kalih. Menawi paduka Kanjeng Koko Prabu badhe negakaken negari Ngamarta menika rebah. Lajeng aginanipun menapa Pandhawa anggenipun namangun negari Ngamarta tuwin dados pepayunging para kawula sak negari Ngamarta. Menawi paduka ngiklasaken pejahipun para kawula, nanging paduka ngawrataken dhateng kawontenan negari Ndrawati. Kula nyuwun pamunten. Nalendra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baci ning negara menika wonten pundhaking Nalendra. Dados menawi paduka Kanjeng Koko Prabu menika awrat kadang sepuh, kula nuwun sewu. Tegesipun paduka menika sampun negaken dhateng kawula sak negari Ngamarta. Menika tumrap kula mboten adil, tumrap kula mboten saktrepipun paduka menika ndawahaken pangandikan maringaken ngambil wujuding pustaka Jamus Lima Sada dhateng Koko Prabu Ndrawati. Sedewa, wonten dawuh. Gusti to, petungan sing kanthi permati. Kyai Prabu Ndrawati sawana ning Projeng Ngamarta iki wigatine ming bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Kinarya tumbal wadaning Projeng Ndrawati. Merga kanan Ndrawati ke taman pegebluk, akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning mati, sore lara esuk ketiwasan. Bisane waluya nirmala temajati ento timbalan pustaka Jamus Lima Sada. Lah kok pusaka ora mbok wenehake ora mbok paringake marang Kyai Prabu Ndrawati karepmu piye? Kula nyuwun pamunten. Menawi pusaka menika dumugi wonten negari Ndrawati, Koko Prabu tumunten negari Ndrawati Reja Mulya. Ical pageblukipun, nanging kula nuwun sewu, tembung dinggo tumbal menika kula nuwun sewu lho. Menika apik-apike ming dipendhem menapa inggih jamak limanipun ing atasipun pusaka menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Kok namung badhe dipun dadosaken tumbal wonten negari Ndrawati, tumunten sak mangke pusaka mboten wangsul malih. Ing mekaten negari Ngamarta badhe remuk-rempu dados bubuk. Kula ingkang boten ngiklasaken lan kula ingkang badhe anggon deli pusaka menika. Gusti. Yen ngono sing dadi pepalang Kyai Prabu Ndrawati iki Sedewa. Nuwun pamunten, kula mboten dados pepalang. Kula namung matursanipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, saenipun negari Ndrawati menika dipun teliti rumiyin. Menapa inggih ke taman pegebluk menapa mboten? Lah, nek tembungmu sing kaya ngono mau cetha, yen to kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndrawati, mboten perkawis pitados. Nuwun sewu lho. Namung sak menika saenipun dipun teliti. Mergi sak menika nuwun sewu mboten kula menika badhe wonten lan Koko Prabu Ndrawati. Menika mboten. Sak mangke menika kathah wong ngapus-apus, ngaku sedulur ning saktenane mungsuh, ngaku kanca ning tega nyuduk saka mburi menika kathah sanget. Mila kula nuwun sewu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati badhe nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada, kula nyuwun pamunten menawi kelilan kula badhe nitik rumiyin wonten negari Ndrawati. Wah, yen ngono cetha banget yen to kowe iki ngiwakake marang Kyai Prabu Ndrawati. Kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndrawati? Mbok senggo Kyai Prabu Ndrawati iki panjal maning musuh. Kula mboten matur mekaten, namung dipun parangaken kula menika cubriya dhateng sinten kemawon. Kedung jero iso dijajaki ning nuwun sewu, ati ning menungsa sapa sing ngerti. Kula nuwun pangapunten lho menika. Dewa, wonten dawuh. Wah. Ndraweteh ya bedet sewu nepuk kategalan. Ndrawili kaya grojokan ucapmu, Sedewa. Wonten dawuh, Mas. Aku Janaka Nekula mbarep wis padha sarujuk menehake pustaka Jamus Lima Sada marang Kresna kakangku. Lah kok dadi kowe kaya wong bocah pinter dhewe ngantaraning para Pandhawa. Kowe kaya wong sing ngerti marang kahanan sing durung kelakon. Keminter kemewat ucapmu kaya wong regem jimat kaya wani dilan wesi abang. Kowe iki ming bayi wingi sore kowe enom dhewe ana ing negara Ngamarta. Perangan Pandhawa sing enom dhewe ning bola-bali mesti kowe gawe kisra, bola-bali mesti gawe geger. Kula nyuwun pamunten, Mas. Kula mboten badhe damel kisra. Kula mboten damel geger, namung kula ngemutaken dhateng kadang-kadang kula sepuh. Wong gerang-gerang kok dimutke iki piye? Kowe iki bola-bali mesti kaya ngono lho, Sedewa. Kowe iki mesti nyuntulani lembaga Kyai Prabu Ndrawati. Kowe ping pira nyuntulani rembuke Nata Mandura Prabu Baladewa? Kowe iki ora rumangsani nom dhewe, ning rumangsa kaya wong pinter dhewe. Wah, Sedewa, wonten dawuh.
Ora sandadakaken gunem sing tanpa guna. Saiki tak jaluk ucapmu. Inggih, kula kadawan menapa? Tak dangu. Kakang Mas badhe ndangu menapa? Pustaka Jamus ki masa ben digawa Kresna kakangku. Entuk ora? Inggih. Inggih. Inggih piye? Inggih nyuwun pangapunten menawi sedaya maringaken nuwun pangapunten kula mboten Mas. Wah, mboten piye? Kula mboten ikhlas. Lah, kuwi tegese kowe dadi pepalange Kyai Prabu Ndorowati. Yen kowe dadi pepalange Kyai Prabu Ndorowati tegese kowe ora nitik marang kabejane Kyai Prabu Ndorowati. Wong sing ora tau ngerti marang kabejane liyan kuwi mung kowe Sedewa. Wis ping pira Pandhawa diewangi karo Kresna, Pandhawa dipadhangake, Pandhawa dituntun karo Kresna kakangku. Ming nyilih pustaka Jamus Klima Sada wae cangkemmu cerewet. Nah, cangkeme cerewet senengane ora. Bayi wingi sore seneng. Ora bu menika ngendika napa? Aku nek nesu sok ora cetha. Awong kadang-kadange tuwa kabeh padha ngerti, padha sarujuk. Meneke pustaka Jamus Klima Sada kok bayi wingi sore dadak kokan cangkem ora. Iki Kresna, inggih kula ngertos menika kok Prabu Ndorowati. Lah kene ngerti. Apa ing atase Prabu Ndorowati ki nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada. Kinarya tumbal wadaling Praja Ndorowati kok ora entuk. Nuwun mapunten menawi dienggo tumbal menika namung dipun pendhem. Oh, dipendhem apa ora Kresna? Inggih. Oh ya wis. Mau ki aja omong nek aja dipendhem ngono. Kuwasa kok tak takoni kok dipendhem kok nggih. Inggih nyatanipun badhe dipun petak wonten alun-alun negari Ndorowati oh Prabu. Lah, kuwi ming dipethak ora dipendhem. Nuwun mapunten dipun merapaken ming dipethak ora dipendhem. Nuwun mapunten dipethak menika saminipun sami kemawon dipendhem. Oh padha to? Sami. Beda kata-kata. Inggih. Wah. Ya ngandani yo. Dipendhem niku bakal dibalekake. Nuwun samapunten dipun konduraken benjang menapa? Sing jeneng apa-apa dipendhem wis ora bakal bali meneh. Dewa. Wonten dawuh. Pisanji aku nanting karo kowe. Inggih. Wis sarujuk apa ora? Nggih nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten ah Mas. Ayo kaki muni ora. Kowe muni ora sarujuk tak saut tak banting mudar kowe. Kapok kowe. Wis senengane nek nganti disaut dibanting cilaka. Muni iya ngono iki kok piye to? Nggih, nyuwun mapunten mboten saged. Piye? Mboten saged. Kepiye? Kok Prabu kendel mawon to. Kendel mawon kajenge Werkudara kemawon. Aku melu esmosi aku. Menapa? Melu esmosi. Ora iso omongane kok senengane aneh-aneh ora. Kepiye? Kepiye? Iya, mboten mareng, kula mboten maringaken, kula mboten nyaosaken. Lho, nek ngono wani karo kadangmu Werkudara. Kula mboten badhe wonten Kakang Mas Werkudara ingkang kula ajri piyambak menika Kakang Mas Werkudara. Nek kowe wedi ora sawangsulan pusaka men diboyong karo Kresna kakangku. Mboten saged. Wah. Mulya pisan gas. Mboten saged gage mulya pisan gas. Sedewa, mbok aja ngono, kowe ngerti watake kadangmu panenggak. Nek nganti nesu malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Iya. Munia. Ayo munia wis saiki. Inggih kula nyuwun mapunten. Kula paripaksa tetep mboten saged. Wah, ora iso. Mboten saged. Ora minggat idak mudar kowe.